Menemani
Tresno tanpa gak bisa
lah wis kandha aku wong nista tanpa bondo donya Joko melarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis wajine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora lagewa yen sliramu teko palakrama srengenge ngulon marane yen wangi rembulan jenenge kaya kene rasane wong ora duwe tresno tenan dianggap sepele srengenge ngulon marane yen wangi rembulan jenenge iso tempe sorene dadi kelik tresnamu mung abang-abang lagu aku wong nista tanpa bondo donya Joko melarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis wajine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora lagewa yen sliramu teko palakrama srengenge ngulon marane yen wangi rembulan jenenge kaya kene rasane wong ora duwe tresno tenan dianggap sepele srengenge ngulon marane yen wangi rembulan jenenge iso tempe sorene dadi kelik tresnamu mung abang-abang kowe bakti aku
besok kapan saiki gelemah tansah semoyo aku turun ilake jaluk apa ilake jaluk tekono ya sing prasaja waton kowe ra ngapusi apa iya lah apa wae sandang pangan kukupe yaiku wis pasti aku mau diwayu watana kowe bakti aku bakti mreh condong yo gotong royong besok kapan saiki wae tansah semoyo aku turun ilake jaluk apa ilake jaluk apa-apa sing prasaja ndika ora ngapusi apa wae sandang pangan kukupe wis mesti aku mau diwayo tanah kowe bakti aku bakti mreh condong yo gotong royong lemu besok kapan su kapan wae tansah semoyo turun ilake jaluk apa ilake jaluk tekono ya sing prasaja ndika nyembatani apa wae pangan kukupe yaiku wis mesti aku mau dimarmu ratana kowe bakti aku bakti mreh condong yo gotong royong
jagat margono aku duwe aji sekti panggawasa roro jonggrang manuto sun sarwa iya banjur aku duwe bebono kang disewu suwengi kudu dadi iya jonggrang panjuwun